Pak Amin, Pak Amin, Pak Amin. Iki ana wong takok sedan 30 40-an gawe manasi dulur sing gampang maido. Iki piye maksud e iki? Ide. Iki solusinya. Wong gen ora tipe ido dulur to. Gampang maido dituku nike yo. Nike wis rasa merah maido. Ben pusap ngene to dulur. Iki opo iki? Porsa. Porsa anu aminiti Pak Amin iki. Porsa aminiti taune 90 Mas. 30 ora sampe yo. 30 ora sampe. Hubungan dulurmu. Kilo kilo dulur ngene-ngene iki. Wes oleh motor Porsa apik 30 juta ora sampe lur iki lur. Motor murah ngene iki. Jendak sampe 30 juta ya. 30 gak sampe. Gak sampe. Dulurmu sing gaene mah itu tompakno ben dodok-dodok-dodok. Iso kaget. Iki ora rendan lho Suzuki. Iya. 30 ora sampe. Lah iki 40 punjul titik lur lah iki. Punjul titik. Nah, iki numpak nang kene. Numpak nang kene. Numpak nang kene. Numpak nang dhuwur. Karo gampang maju. Karo nglempang nang dhuwur. Nglempang nang dhuwur. Numpak nang Camry iki, tapi iki cukup lur ya. Nah, lur ya. Oke, okay, tak sepilno sing piye? Sing jelas. Anu dulurmu alik lho. Dudu anu. Lur ya. Monggo, nah sik ada tamu lho ya. Nanti kita sepilkan lagi yang harga segitu ya, sedan-sedan. Sekian dulu lur. Ya lur ya. Besok kita sepilkan lagi Pak Men ya. Masih banyak tamu ya lur ya. Kita sepilkan nanti mobil yang lainnya. Pak Amin, Pak Amin. Iki sipil Avanza sing rego buruh ben iso nyambel sing pedes iki piye Mas Dik? Salam dari Kalimantan, iki dulur Kalimantan iki. Dulur Kalimantan. Oh, assalamualaikum. Apa iki penak iki kaya Avanza? Ini Avanza all new. All new. Tahun 2012. Nyambel ya pedes, biyane sing itu ya blingir mulai abang. Terus regane ya murah iki. Murah. Murah tur tenanan. Mambu. Pomeh wis milih ya iki. Alah, mlakune Avanza all new, simpangan karo motor liya mlaku dhewe. Tapi koyo keong ya, ra kenal disale. Iya, keong. Iki taune piro wae? Taune 2012, platnya Madura Jawa Timur. Madura Jawa Timur Indonesia. Regane piro iki? Kisaran 100 juta. 10 juta aku mah. 110 juta koma. Wis pasne rasa koma-komanan Pak Min. Iki 116 juta ana rasa sapi ta. Oh, 116 juta. Oleh Avanza G. Oleh Avanza G urip. Beh, masalah ndalek nyambel ora sik. Nyambel pedhe. Wah, pikirane bojomu monger-monger iki lho lur ya. Isine apone sing kae sing sijine Pak Min. Nah, apone sing iki Pak Min ya. Tahun 2000 berapa? 5. Maaf 2004 ya ge ya tipene ya. Warnanya silver gold. Iki wong wedok bibiran monger-monger nyambele wah-wah. Iya toh. Glowing sik kuat deh. Sik kuat glowing ning salon ya lur ya. Beh, regane ora enak 80 juta to ngentar ngene. 80 jutaan. Isik kena digoyang. Isik kena digoyang. Tipe negi. Tipe negi. Sudah double blower. Masalah. Dingin dek, gue celimut. Dingin. Gila lor. Terus apa nih numpak LI ya? LI ya no ya. LI ya no. Kayak di syuting si LI ini ya. Nah apa mana sih ngiki? Seninya LI. Khususnya untuk kaum pekerja di Kalimantan. Seninya LI. Iki 70 jutaan. Punjule. Punjule gitu ku berambang. Ukuran gitu ku berambang lah dek. Ukuran gitu ku berambang. Saitik punjule. Ya. Wah pacike urep 2005 amen. 2005 Xenia LI. Wapi ya. Wapi montore birunya cinta Mas. Birunya cinta. Birunya cinta. Pacike juga hidup. Pacike dawa koyo genter iki nyikik jambu kenek. Wong wedok glowing yo iso, pipire monger-monger, nyambel pedes. Oh wah. Wirit ya lur ya. Iki pol irite ya. Simpangan kalau motor liane, mlaku iki LI. Heeh. Iki lur, langsung ae ning lokasi lur. Cek Taruna Pak Amin, wah iki lho lur, Taruna Ukeram iki taune 2004 iki ada injeksi semua lur. Taruna banyak lur. Nah ini dia. Mazda FE 2004. Platnya AG. Harganya ini 60 juta. Jutaan wis 64 nego. Ada lagi tak kasih tahu lagi ya. Ini yang sudah injeksi loh ya, Powindo CX. Ini ada lagi juga Taruna long juga. Yang ini long ya. Ini injeksi juga 2002.
Ini platnya AG 2004, ini platnya S. Ini juga 60-an. Wek mesine bijo, Pak. Nah, Taruna ini di Pak Men, oke Taruna. Taruna umake awake iki. Nah, sing kono ya nek ya. Tanya sebelah sana tak cari dulu, Lur. Iki ya Taruna Pak Men ya. Oh, 2004. Di 2004 injeksi, wah Taruna oke, Lur. Taruna e enak berapa unit? Kakangane terius, Pak. Iki 60 jutaan, ya. Dari injeksi semuanya, Lur. Injeksi semuanya, Lur ya. Monggo. Oke, unit-unit Lur, langsung aja dolan rene. Ini Datsun juga ada. Datsun 2015 ini ya. 2015. Terus yang ini Datsun 2015 juga 77 juta. Monggo ya, langsung sampean dolan rene. Karo minggunan Lur ya.